Repa-depa dia purwasinengki. Ya sesorating ganti nang pamutusing kinarita. Saking pun dipun dados tandaning carita, ya kukung gebang siwa lantung. Denayu ayu tua anak cukup Kang Basrul dirayu pada tetes tumaretes Kang tinaretesanana astaga gawiratanmu Mendra winulan sastra tinuara alon panjanginga wubusin nenggi kanda Purwa Tara Dupi basane Purwa Purwa hartosipun wiwitan Dupi Tara Tara itu carita Ya hingga Boten wonten malih kejabi Dimana pula Di salah beting sawarga maniloka di karaton balik Marjukonda yang watipati jagat nata ya batara guru sampun dipun parek ingkang kebayaning dewa resi narada tidak danget aina kasumpingan tamu timarja pada Anu aneh prok dipayunin otipati jagat nata Daya sanes kisabda panundura semara badrana ya. Anu tungkul hamalik luta timah narimang sabda Adri ningali pamor sang nalendra Hananging sadaringe pengandika pene-pene raja pene guru bakal guru dadi Gamlan selokan nantang gemrung kayanan Thank you.
Tapi pos pengupil Sikit Ibu Irma Nopianti.